Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ridha illa ta'ala al-Fatihah. Ila radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qutub syamil maqam wal ghawthi al-azam. Sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan al-Jashadi. Wa ila hadrati mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh bin Malik bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhina. Ustadzina ma'alimina walidina. Khususan Syekh Dar Tauhid Hasaniyah. وإلى حضرة الشيخ بهذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث ناصر بن محمد سمع الله رسولهم وفرعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيها بعلومه وبدانا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال وبلغنا أنهم يبدلون. قال سيد المقاتل ابن سليمان indahu wa balagholan tumakka tanakani na engson apa annahum ibadaluna apa dawuh annahum ibadal setuhune ahlun nar iku ibadaluna den ganti kulit sapa ahlun nar mulai yomin indan saben-saben dina sabaina kelawan 70 apane marratan ambalane fa iza atosha maka indan malikane ketelak sapa ahlun nar nada maka undang-undang sapa ahlun nar utawa ya ahlun nar iku mau bicara piklan jaluk ngombe fayuta mongko den paringi sapa ahlun nar bil hamimi kelawan banyu kang banget panase fa iza jana mongko indan malikane wis parek sapa ahlun nar sapa apa hamim min waji sangka raine ahlun nar sakota mongko ceblok apa lahmu wajihi daginge apa lahmu wajihi daging raine ahlun nar tumayin khalu kari-kari ten lebokake fihi ing dalam cangkem ahlun nar dawa sing ya ahlun nar iku mau fayas kutu mongko protol apa rasuhu pira-pira bame ahlun nar utawa ingene kulun min ahlin nar padha berarti walithatuhu lan pira-pira gusine ahlun nar Tuma yudhalu kari-kari den lebokake apa hamim fadnahu ing wetenge ahlun nar bayang kok tau mongko pedhot apa auhu pira-pira usus ahlun nar wayan doju lan mateng apa jilduhu kulit ahlun nar liqaulihi kron Allah Ta'ala azza wa jalla Rabbani dawah yusharu bihi ma fi budunihim yusharu den cor bihi kelawan hamim apa ma perkara fi butunihim kang tetep ing dalam pira-pira weteng ahlun nar wal juludul lan pira-pira kulit walahum lan iku kedue ahlun nar iku tetep kedue ahlun nar maqami utawi pira-pira godo min hadidin sangka wesi wa yu'adzabuna mongko padha disiksa sapa ahlun nar Masya Allah ayyudzaba lan perkara syaa kang kersa sinten Allah Gusti Allah ayu adziba ing yen to nyiksa sinten Allah ing ahlun nar supaya dauna
kari-kari undang-undang sapa ahlun nar khazanata jahannam ing malaikat sing padha njaga jahannam. Undang-undang unine ud'u rabbakum nyuwana sampean rabbakum ing pangeran sampean yukhaffif mongko damel ringan sinten Rabb anna sangka kita yauman ing dalem sedina minal azabi sangka siksa fala yujibuna mongko ora padha eh, mongko ora padha nyembadani jawabi sapa khazanata jahannam mau hum ing ahlun nar tuma yada'una kari-kari undang-undang sapa ahlun nar malikan ing malaikat arba'ina ing dalem mangsa 40 apane aman taune fala yujibu mongko ora nyembadani sapa malik mau hum ing ahlun nar yaquluna mongko padha ngucap sapa ahlun nar wadda'una temen wis undang-undang sapa kita al khasanata ing malaikat sing bagian jaga wa ta'awna lan undang-undang sapa kita malaikat ing siji malaikat falam nujab mongko ora den jawab sapa kita halummu meren merene asira falnat falnajza mau becek rasulullah sapa sira fayajzauna mau padha rasulullah sapa ahlunar fayugni mongko ora bisa nyukihake apa ngersulane ahlunar mau anhum sangka ahlunar tuma yaquluna mongko kali-kali padha ngucap sapa ahlunar halumu merenya sira fal nasbir mau becik nyabarake kita wasbiruna mau padha nyabarake sapa ahlunar wala yugni mongko ora bisa nyabarake sapa ahlunar wala yugni mongko ora bisa nyabarake apa sabar mau anhum sangka ahlunar fayaquluna mongko padha ngucap sapa ahlunar sawaun iku padha alina ngatasi kita ajazi'na utawi yen to oleh sapa kita utawi yen to ngarsula sapa kita am sabarna utawa nyabarake sapa kita malana ora ana iku tetep kedue kita min mahisin utawi nggon mlayu fadal azabu mongko utawi ikilah siksa iku lil kufari kedue wong kafir lakinil muslimu tetapi ne utawi wong Islam iku ida syariba inda margani ngombe sapa muslim al khamra ing khamr wajara lan lumaku sapa wajara lumaku ala lisani ngatas lisane muslim apa kalimatul kufri kalimat kufur ya yukhafu mongko den kawatirake apa yazula yen to ilang anhu sangka syarib maksudnya muslim sing syarib mau apal iman anda mautuhi indan nalikane matine syarib fayasiru mongko dadi sapa syarib min jumlatil kubri min jumlatil kafirina iku tetap setengah sangking golongane wong kafir kaya bagi mongko sayang kecuali muslim kedua wong Islam apa ayam tani ayan to nyegah sapa muslim min syurbil khamri sangka ngombe arak wan qati'u lan megat wayan qati'u lan megat sapa muslim aman sangka wong yasrabu kang ngombe sapa manha ing khamr aina urana sedune muslim iku idza khalata indal mereka nyampuri sapa muslim syarbal khamri ing wong sing ngombe arak yukhafu mongko den kawatirake alaihi ing atase muslim
Yukhafu mongko den kuwatirake sapa alaihi syarib min ayusiba saking oleh ngenani sapa syarib ing muslim min ubarihi sangka bleduke syarib yang bagilan sayukja apa iya tafakkara yen mikir sapa muslim fi hauli yaumil qiyamati ing dalem mekewe dina kiamat fa inna man kana stune wong tafak fa inna man kana stune wong tafakkara kang angan-angan sapa men yauli yaumil qiyamati ing dalem kegawatane dina kiamat wala yamilu mongko ora condong apa kalbu atine man ila syar bil khamri maring ngombe arak wala ila sahbilan ora maring ngancani lan ora maring ngancanine man syaribal khamri ing wong sing ngombe arak wallahu a'lam bishawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.